sendide. Moko ucapno ucapan, moko ngomongo ngomongo sing api. Pas ono anak liwat tukaran, menengo. Sayang, mang tukaran, kamu matamu dewe. Mahendra teko, sayang. Nah, anak ibu, aduh ibu rek cek, mesra ya cek. Padahal mari mata-matamu mang. Kayimu, kayimu dewe. Wadokmu, ombo dewe. Anak liwat, le iso. Ya, pas anak liwat, bu. Wis ibu-ibu kabeh. Anak iming-iming no. Lek iso Bu Haji ambek Pak Haji Abu Bakar umpama tuh karang umpama kuwi gambaran contoh nok mawon. Pas Mahendra liwas, Bu Haji harus muni, cintaku kepadamu tak akan pernah layu bagai tabun apa rek. Wis gak ditep muni-muni ae aku cek ana bareng ngono lho rek. Tabun wis sak munimu wong kene penyanyi. Aku iki penyanyi. Khutbah ya khutbah ya aku orkesan ben tak 10 nang pro dadi sak musik tapi petang juta sak musike kon mampu ben tak dadi Muharraman ayo tak bunis mau muni lo ayo tua kapat cintaku kepadamu tak akan pernah layu bagai bunga surga yang selamanya. Semoga yang kita ucapkan abadi dalam kenyataan. Semoga yang kita buktikan abadi dalam kenyataan. Cintaku kepadamu tak akan pernah layu bagaikan bunga surga yang sekian selamanya. Kon menesuk tak jamin sepur ya. Saestu ngomong sing enak, bu kalimat syair, bu nyanyian. Iku lho, Pak. Kuncine sukses si anak sing waladin. Aja dudono wong rumah tangga gak tukaran gak enak. Ya estu. Ibarat wong mangan gak ono lomboke, gak enak. Wong rumah tangga pasti ono ae. Cuma lek tukaran aja dudono ono ngarepe Yatik ya? Iya, Yatik ya? Ini gak tau tukaran dah? Oh hebat ini kok! Gak tau tukaran kok bentrok terus! Aku ayo tau tukaran, cuma tukaran yang membangun! Ngiling no! Sebab wong lanang, wong wedok. Wong lanang, guru sing wedok. Ini ku jadi asistennya. Anak, ini ku didikane. Lek wong tua lanang api, yakin anaknya api. Wong tua lanang api pasti bojone api. Lek bojone api, wong lanang tambah cinta. Lek bojone api, anak iso nurut kuncine. Sing terakhir hadirin nggak wali maan sanes pengajian ya. Palingi masya dawa cendek sangune podo. Kau, wong panda anai. Ini kalau diundang gini, wah, jadi Pak Soleh, ya, ini ngerti nih, terus atur ya. Muka-muka kok dilironi Cak Haji Abu Bakar. Lho nggi Haji. Wong pin anak bagus, wong kalau medit, enggak boleh medit. Lho nggi kok yo sampean. Berkat di dewekno. Iki ambek aki kok ta mboten. Mboten iki kok mboten. Nah, lek kali aki kok yo empal-empal aja lek sing undang situk aku yo papat kudu nonton. Lho saya tuh ngapunten Mbak, sing terakhir iki. Sebab anak iku akeh penyakite. Sabaina baban minas su. Allah iku enggak ada penyakit 70. Nek iso dakoi ilang. Caji kepingin Yusrin Mahenda. Eh si jamaah iki dadi anak sing bagus tak nawang tuwa. Nek ngundang kiai nyangoni ojo titi. Sebab lek khutbah karuan 300. Kaya khutbah iki mriki 300an. Lek khutbah rek iku dipikul wong pabrik, jamaah sedekah. Wong iki pribadi. Lek iku lho manjaji yakin kuat diri lari terus. Lek medit oh meneh tutup. Terus satu.
sebab wong sing ahli sedekah ngilangno eleke anak, ngilangno penyakite anak. Mila nyuwun sewu. Nyuwun sewu nggih. Aja ngkai anak barang sing haram pesen kula wis saestu wis. Rika seneng togel, seneng apa wae aja dikekno anak saestu. Pesen kula. Ya Haji Abu Bakar jelas teko halal kabeh nggih ya. Teko halal kabeh jelas. Engkan tambah kuat ini tambah laris, mau tambah terapi tambah laris ya. Sampai tambah laris, mau janganan tambah laris ya. Jelas, cuma pesen kula aja dikeki barang sing haram. La yadkhulul jannata nabata wa tamin ala suktin annaru aulabi. Gak bakal mlebus warga lek daginge anak cukule, miline getene anak darahe. Ala suktin kok barang sing haram annaru aulabi. Sing pantes anak dadi urup-urupin rokok. Lek ambun rokok bapak mak diseret nan rokok, polahe anake mlebu neraka. Mila lek sampean seneng tombokan monggo. Sampeyan oleh digawe sedekah masjid, ganti trimo nang musala, ganti trimo kekno kula. Tak gawe tuku motor maneh. Lho nggih. Oh. Tak tunjuk kuah pok nyau-nyau iki kon. Astu, aja dikekno sapa-sapa. Tabligh pin dadi kuah gasing sakinah mawaddah anak saleh-salihah. Tolong ojok sampai barang sak cokotai, sak leroai dilebok no nang gini dagingi utawa onok gini awak anak. Ojok kena buju, buju tambah ngelamak, tambah ngelamak, tambah ngelamak. Akibati barang sing haram dikit no nang wong wedok, nang wong lanang. Ya, sing terakhir, nda onok mana? Anak barokah adalah duduk ah ibumu keramat. Tabun ayo, tuh terakhir, tuh wagapat. Doa ibumu dikabulkan Tuhan, dan kutukannya jadi kenyataan. Ridho ilahi karena ridhonya, murka ilahi karena murkanya. Bila kau sayang pada istrimu, lebih sayanglah pada ibumu. Bila kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah pada ibumu. Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu. Darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Sakwalase. Kau pin anak pin pinter kena wong jaluk cinceng ceng kena 10.000 ngono lho. Iya to nyetak kayu utuk ya anak atine ana di kok enggak suwe amen cinceng ceng sak welase ya Allah. Yakin iku tambah kaen tos anake. Sebab loman ngarai ngilangno balak, ngilangno musibah penyakit anak kata penyakit ya Pak, hati-hati. Kalau biar nek zaman di mondok diiling nambe yai, ayo sak kanca sing lom-loman ya. Jadi kirim wong tua, ojo gegem dhewe. Ngoten sing. Apa dikirim? Bu jagung tunonan, bu jagung goreng dipasak gudekan. Apa polae? Ngilano bala, ngilang penyakit. Dikolek selametan, tonggo disikno. Dikolek tuku apa-apa, tonggo disikno. Ana kene ngono. Tuku siwalan kulit diantem nang ngambe tonggo teyel. Pegali langsung encoke kumat. Sing lomang, tuku sate, tonggo disikno. Diko enggak suntuk diantemno. Darah tinggi mati riko. Apa? Krana medit, sebab medit nambahi penyakit, nambahi kebencian Allah, atau swarga, atau menungso, atau Allah cepet mlebu neraka. Wong sing lomang, wong sing lomang iki wong sing cedhek nang Allah, cedhek nang swarga, cedhek menungso.
langsung adoh nerokoni Allah. Kulo yakin sak menten katae kepindu anak ingkang soleh. Harapan apa? Besok lewis kajingi mati. Kak jaluk teluk celuk tonggo isin. Jauh celuk telur. Rinyo yo lo kak. Aina bapakmu kamu kap nak. Ayo jeburan. Nah ngunu ya. Ojo itu kena bui terbang le. Bapaknya mati. Jeng tak tak tak. Ya tambah jerit bapakmu kaya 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 kon. Lu baru kayak anak sing soleh soihah. Muka-muka mawon. Ananda Muhammad Yusri Ikhza Mahenda. Putra Abaji Abu Bakar lan Umi Hajar Hasanah lan sing raus tadirmawon muga-muga dadi anak kang soleh lan solihah ingkang baron walidain ingkang taat dan tiyang sepakali nyedeng ngerena atine wong tuwa loro insyaallah besok ana swarga ana akhirat iso njunjung sampai teng lawange swargane Allah Subhanahu wa taala yupainten glukuran klopo cekap semanten atur kulong ya tapun tengok lho rek ojok lali Cak Haji Abu Bakar Kalining Haja Hasanah kula wis mari nyambut gawe ya bener rek kate pamit daya sing apik ku mule kudu pamit kula wis mari nyambut gawe dene rika kei panganan ya tak terima dene ga ono matenge mentah-mentane ya tak terima cuma ojo lali sa rika sing ngomong itu aku ya sampai jumpa lagi pada jalan yang sama nanti malam Smackdown antara apa Haji Abu Bakar melawan Ning Haja Hasanah dipimpin wasit Muhammad Yusril Iza Mahendra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Pegaten kula wau ceramah ingkang dipun sampaikan dening Kiai Haji Saiful. Acara salajengipun ngene ku doa penutup ingkang badhe dipun sampaikan dening Ustadz Mukhlisin saking Meranggen Gempol saking kula sebagai pembawa acara kilang rangkungipun ngapunten doa kula aturaken dumateng Ustadz Mukhlisin saking Meranggen Gempol pindah malih kirang langkung ngapunten kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugia putra ingkang sipun khitan Muhammad Yusril Iza Mahendra sarono donga tiang sepah kekalinipun ugi doa kula panjenengan dipun takdir dening Allah dipun datosaken yuga ingkang saged ngupakti dumateng tiang sepah kali dumateng agama lan dumateng negaranipun bi barokati wa bi karomati wa bi syafaati Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bi sirri wa nuri suratul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yang bagi li jajali wajahikal karimi wa tusolik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin il-fatihi lima ughliko wal khatimi lima sabak wa nasiril haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa alihi wa sahabi haqqa qadrihi wa miqdaril adim. Allahumma ufir lana dunubana wali walidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma ja'alna wa auladana min ahlil ilmi wa ahlil khair wa akhina fi khair wa akhsurna ma ahlil khair ya arhamar rahimin. Allahumma ya hafid ya nasir ya wakilu ya Allah. Allahumma inna nas'aluka alfa kuwatin wa alfa barokatin wa alfa nikmatin wa alfa rizakin wa alfa ilmin nafi'in wa alfa alfin hajatin wa alfa salamatin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana dhalamna anfusana
wa illam taufir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.